Suasana yang sangat mewah, mepet sawah, my brain mepet with spring. Suasana sangat menggembirakan. Ngoten nggih Bu nggih. Semoga kita semua juga gembira. Terlebih-lebih hati seorang wanita baik tua maupun muda yang hadir sore hari ini hatinya mekar berbunga-bunga. Nasi nyawa mah iya ini yang ganteng tenang. Ya wis ora percaya bubar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan taimatan bida wa min mulkika amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma monggo sareng barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballirna ramadhana amin. Syahadatul kurama masyayikhinal Aisyah kunjuk katur pemuden kita baik para alim dan juga para ulama juga para masyayikh linangkung para simbah kiai para bapak kiai saha para ibu nyai ustadz ustadzah bapak haji ibu hajah ingkang rinten dalu sumanding sumarah datang setunggalipun kitab suci kiblating panembah estu ingkang tansah kita dhereki. Allahumma saha kala nembe kang wau sampun atur wejangan panjenenganipun Simbah Kyai Fatur Rahman Al-Hajj sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Dusun Kawaran angel tenan iki kawaran. Tunggalipun dusun desanipun derek Rasan Bandungan estu sesepuh ini sepuh ingkang tansah kita mulyakaken ingkang tansah kita dereki. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nembe tak hitung-hitung niki bulan Rajab tanggal 50 tepat. Jadi nek pancen nek kula nggih Rajab tekan iso tekan swidak iso 70. Ala wis pokok men saking larise. Yang mana segenap panitia tentu sudah didukung penuh oleh masyarakat yang berada di Pak Budiwo Kawaron. Mudah-mudahan amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Amal telah menyediakan fasilitas untuk pengajian nggih Bu nggih. Wis ngasek mempeng niki sawah digawe panggung, belumbang disah dan lain sebagainya. Ini menunjukkan amal yang lebih istimewa daripada amal-amal yang lain. Nganake pengajian tempatnya wis mapan wis ora semang warna-warna. Nggih mboten. Amal diterima Allah dengan iringan doa jazakumullah ahsanal jaza jazaan katsira. Saking istimewane niki panggung jan istimewa, nggih cakongane penak empuk niki sae.
Mejane nggih resik ora ana apa-apane iki sae iki. Ora. Wis tenang wae to. Wong ling ngaji jejer sawah to. Dadi engko nek ngelak ya teko alang ngokop ngono lha padha. Wis ngelak ngokop sawah, ngelih gerek nosor krece. Padahal kiai ini bebek. Yang mana? Dengan iringan doa, jazakumullah wa jazaan khairan katsira. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, khususipun juga pangemban pangbatipun Projo sanegari Pak Kepala Desa yang tansah kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing sore niki kula saged sowan nggih Bu nggih. Derek-derek nggih punika mangayu bagyo derek bunga dengan adanya masyarakat yang masih senantiasa setia mengadakan adanya Isra dan Mi'raj Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walau terus terang pada hari ini niki boten bulan Rajab kan ngoten nggih. Ini nek tanggal tesih tanggal Rajab, tanggal 50 Rajab. Ngoten nggih. Dengan oleh sebab itu kita di panggung nggih boten kiyambakan kalian kanca-kanca musik qasidah modern menghadirkan ya di lanang sing bagus dhewe. Wis tekan kene karo juga menghadirkan satu ekor artis wanita. Iya, ya ekor biji benamen yang mana juga ikut memeriahkan dan didukung pula. Wah niki nek ndelok sound sisteme jagraki ngono Ramayana. Nguasai nganggo pring. Waduh seneng karo-karuan kena nggo ngeblegi tukange salon. Wis oke tenang iki. Rekan-rekan juga dari kru audio sound system dengan semangat yang sangat istimewa tak dongake wis pokoke do mlebu swarga. Ngono karo mikul jengset ora digeret saiki dipikul jengsete nyunggi salon gendong power nyangking toa mungkin main remek. Isra Mi'raj ini adalah memang sejarah keramat gitu kan. Pada bulan suci atau bulan-bulan kemarin khususnya bulan Rajab 3 bulan ini memang bulan yang sangat istimewa. Satu, inna Rajab syahrullah, bulan Rajab niki bulan ingkang dipun kasih dening Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Di dalam bulan Rajab tersebut ada sejarah yang dinamakan Isra Mi'raj. Gitu apa betul? Niki men ku gawe ngeling-eling Mas. Lagu Isra Mi'raj niki men do apal. Ibu-ibu pun do apal apa dereng, Bu? Ada niku syaire ngeten niki. Isra Mi'raj yang Nabi. Begitu lagu teko, kopinya juga hadir. Indah ing wayah di derek aku malaikat loro Jibril Mikail Asmani. Ayo Isra Mi'raj jangan Nabi
Isra Mi'raj. Kenapa sih setiap bulan Rajab, bahkan sudah tidak bulan Rajab, banyak hamba Allah yang bernama manusia, khususnya yang beragama Islam, dan khususnya pula yang berada di bumi Nusantara, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, selalu mengadakan peringatan Isra Mi'raj. Apa sih sebabnya? Ngoten Bu, jenengan kudu ngerti. Karena apa? Sejarah Isra Mi'raj ini membawa hamba Allah yang bernama Manuziza. Manuziza. Baru to sohe sithik ngono lho. Manuziza. Agar Manuziza semakin satu, menjadi manusia yang religius. Allahumma. Dua, agar manusia menjadi manusia yang humanis. Ya mengeleng lho Bu. Jadi Isra Mi'raj itu tidak sekedar sejarah ngaruwolo. Isra Mi'raj ini ada sejarah keramat yang mana bila kita semua mendengarkan sejarah Isra Mi'raj niki kudu nganggo iman, ora mung nganggo kuping. Ngene mboten? Tenang. Dulu nih lho, yang menceritakan Isra Mi'raj niki langsung paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan wajah yang berseri-seri, dengan kalam yang indah, suara yang merdu. Suarane Kanjeng Nabi gajah. Wis to kaya ngopo? Apike kuwi wae. Biyen ada orang yang tidak percaya kok. Gini mboten? Tenang. Karena apa? Mereka mendengarkan sejarah tersebut tidak dengan iman, ning nganggo kuping. Sopo? Rombongane Abu Jahal, Abu Lahab, yo abu-abu liyane kuwi. Termasuk Abu Gosok. Tenang, abu-abu ki warna-warna lho. Abu-abu sing Ngulon sewu, untune ana kawate iki ya abu wedok. Termasuk abu cecok. Tralisan. Ini abu. Nggih Bu nggih. Iki dulu mawon ana sing wis ora percaya. Mulane monggo kita yang hadir sekian banyaknya ini mendengarkan sejarah Isra Mi'raj. Apa meneh sing critake mung Saiful. Tolong nek nganggo iman. Nggih mboten? Lho tenan. Karena Isra Mi'raj membawa manusia agar semakin damai, manusia agar semakin tentram, manusia agar semakin rukun. Ngene mboten? Meneh awak dhewe niku dieling-eling lho. Urip nang Indonesia ki hukume awak dhewe ki wajib ndongake negara. Men negarane tentrem, negarane ayem. Ngene mboten? Temenan iki. Isra Mi'raj membawa manusia agar semoga semakin tentram, semakin damai. Ini negara ini Dewi Indonesia ini ora tentrem aja Bu. Jangan bayangin, andai saja Indonesia ini muga-muga mboten perang secara fisik dengan negara yang lain. Ora kelakon iso nganake kaya ngene mau senajan nang pinggir sawah. Ora hehehe Bu. Senajan nang isor pring di satelit, wah iku ana menungso ngumpul. Go ngungsep nang sawah kono, kebom. Temenan, ambiar nggon wedang, sone kebom. Ngene mboten? Apa meneh kae, langsung rono kae satelite dier. Ngoyak kawat. Mlebu cangkem. Ya ora, aja minggat. Kono wae lah. Menunggu isen-isen Pak. Aja. Tak lebekake ngono. Nganu temenan ku tanduran.
main-main. Lah nggih napa mboten? Wis to arep ngopo wae ora aman, Bu. Macul deg-degan ana pesawat liwat. Yo ajal kayak macul gua apruk ngeten iki jileng. Jileng saka dhuwur. Apa ora kaya kemin gebedil kok. Langsung ngungsep. Mulane dongake negarane tetep aman. Allahumma madang ora kepenak, turu ora tenang, wis kabeh ora tenang. Arep kiku-kiku ora tenang kok. Lah iya ora. Wis siap-siap gitu, ana pesawat wah. Melayu wis kadung munculi kathok. Kitir lho kathok sen kikuk-kikuk. Astagfirullah. Mulane lho. Tenan. Tapi manusia tetap akan damai, manusia tetap akan tentram tatkala mengikuti sejarah Isra Mi'raj. Apa? Pertama, sebelum Isra dan Mi'raj, hatinya paduka dalam Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun suceni niku. Dipun resiki, dipun operasi. Ngono lho. Lah hubungannya apa? Deipul. Lho kowe ya aja cerewet kok. Ya nek ibu-ibu lho sing karo dik kok ngopo? Klecam-klecem iri ketoke menungso kuwi. Ya nek ibu-ibu ya karo dik ngono ya Bu ya. Heeh, nek cewek-cewek emas. Mulai. Wong umur kula ki nek ora salah nek ora 20 19. Dik Ipul. Lalu apa toh hubungan dengan hati yang dibersihkan dengan manusia hidup di dunia? Loh, manusia bisa bersatu, manusia bisa rukun, manusia bisa tentram. Inilah gara-gara hati toh. Gini mboten? Hati itu nahkoda manusia loh. Ya ora. Mobil dapat berjalan, belok kanan, belok kiri, lurus nanjak turun. Niku gara-gara ada nuwun sewu drivernya, ana supire. Nggih mboten? Pesawat bisa mabur nang kono. Ada niku. Jenengane nek sopir pesawat apa, Mas? Sapa sing muni masinis goblok ngono. Muni pesawat kok masinis iki lho. Kowe iki sepur. Mun nek ora iso ki meneng napa to? Ono pesawat kok masinis. Wah, kacau guys nek iso pring ora kena. Meneng. Wah, kondektur goblok meneh lho. Tukang orjen ora cetha wae. Wis padha karo tukang eson kae. Sopir pesawat apa? Kondektur. Niki Bu, manusia sama. Ada pilotnya, ada supire bahasanya. Nggih mboten? Apa? Hati kita semua. Saiki nek dipikir ngajal Pak. Manahe Kanjeng Nabi kurangane apa? Ora pernah Kanjeng Nabi duwe iri, dreki, srei, jahil, metakil. Kuwi wae tesih disuceni. Lah apa meneh atine dulur kula? Ngendi iki? Kaweron elek. Ora hehehe, Bu. Ayo dalam jujur. Ana apa ora kadang-kadang wong sing kadang ora rukun karo tangga? Ana ora? Oke. Ora rukun bahkan karo adine wae ora rukun. Ana apa ora? Oke, wong ya teko. Nah, toh nang surpring menungsane. Ayo sakmene nang surpring kabeh. Teko tenan yu. Sing jujur, nang isor apa nang panggung? Wes. Iki tak pikir sakmene iki mungsuh kabeh iki wedokane. Agak muni panggung iki kemungkinan perkara. Nek menyinggung aku to. Ya ora apa-apa nang panggung ana pirang ekor iki. Lanangane ana 5. Wedokane 1. Wedok kang elek kok. Masih lempoh kok. Entuk menen. Ora apa-apa, nek nang panggung ya tak tampa. Ning ling jangkung nang kursi plastik apa kursi empuk. Wis kok bubar kono yuk. Kepengenane ra cocok karo yai ini. Niki banyak. Mula ati iki kudu ditata. Nggih mboten? Wis to, satu sejarah Isra Mi'raj membawa agar hamba Allah manusia ki kon sing apik atine karo sapa wae. Cocok? Ngene Bu.
Bila mana ada orang tidak suka sama kita, drengki srei karo awake dhewe, ngololo karo awake dhewe, mungguh secara jenengan orang yang seneng mencaci, maki, ngololo karo awake dhewe niki nek cara jenengan wong apik apa wong ala? Wong ala. Nggih mboten? Dia orang ala. Lah wis cetha dheweke wong ala, kok awak dhewe milu ngolo-olo. Ayo dhewe ora ono bedane karo kono. Nggih mboten? Mula awak dhewe kudu dadi wong sing apik. Ngono lho yo. Delek-elek luweh, diglendeng luweh. Oke iki ana sing ngomong. Ayo. Wis kabare bojone loro to. Mesti ngono. Ya luweh karepe kok. Iki ana wong tukang son barang yo sambuk. Temenan ora main-main lho, Jang. Temenan santet temenan. Tak leboni khotam LC kapok kowe. Main-main. Inilah manusia. Ngene mboten? Mula teko ati ki sing apik karo sapa wae. Ayo ajar iki elo-elai Isra Mi'raj teko sing sae, puting sae. Bagaimana cara kita agar hati kita baik? Uripe teko dokai syukure sithikno ngangluwe. Alhamdulillah. Temenan Bu. Nah, kula kelingan iki. Bahayanya orang nek ora gelem syukur. Bahaya. Angger wis urip kadang-kadang mung tresula wae. Kadang ngonten nggih. Udan wae. Njuk kapan terange? Li arep nyambut gawe iki kepriye? Wong kaya ngono kok sampean muni ngendika ngono. Wong kuwi sing ngersake Gusti Allah. Eling Bu. Ada hadis qudsi. Wong kok ora nrimo apa sing dadi kodok kodare Allah mung suwe ora main-main Gusti Allah. Bahaya. Waman sapane wong nek mboten salah ngeten iki. Lam yardo kang ora ridho, ngono. Ngala kodoi ing ngatasé kodok kodar ingsun. Walam yasbir lan ora sabar ala balai ing ngatasé balak lan coba ingsun fal yal tamis becik minggato siliramu lunga luruwa kono robban siwaya metu saka ngalam donya luruwa Gusti Allah sak liyane ingsun. Ayo arep kepiye Jan? Dhewe kon lunga saka ngalam donya kon luru pangeran sak liyane Gusti Allah. Arep luru sapa? Pangeran Diponegoro. Ora Bu. Mula wong sing ridho, sing ikhlas, sing syukur, atine sing tentrem. Alhamdulillah. Ana apa wae deling-eling niki Bu. Wis to wong urip ki slot tuwa ki slot akeh masalahe. Masalah kuwi ora semang lebokke nang ati. Cocok? Biyen masalahe mung bab ekonomi nalika anake cilik-cilik. Saiki bareng anake wis gedhe, duwe mantu, duwe masalah karo mantune. Niku ora semang lebokke nang ati. Los. Urip kuwi teko sing los. Sing napa Bu? Los. Ngono. Ora semang dol. Ndak gemblung. Los. Nggih mboten? Ana apa wae ora semang lebokke ati. Sing perlu dilebokke ati nggone dzikir eling nang ngarsane Gusti. Tombo ati akan limang warnane. Ijane nek wedokane ki rada normal. Nek rada normal lho, kudune jawab wong nang panggung niate kok jawab malah iki gledhake nang kok. Juga ora. Mangkel lagi potong 50. Jawab. Tombo ati akan limang warnane. Kita pergi ke jauh ke Jawa Barat. Kita jaipongan, ya toh? Wangar kendang rasa nggo jaipong, tak angkat. Jenengan kuwi ngebleki aku mutiar. Malah ngebleki sing angkat. Maca Quran angen-angen sak maknane. Asik. Ping pindhone salat
ping telune wong kang saleh apike apik anyar apike anyar sama sekar tubuh olehnya kalau tak tahapuk kena mriki kali yakin jan lambe niki elek banget mriki kali manan kejal oh ora ngerti le prihatin oleh-oleh nang makom ngono tenan ora muni goro temenan nang makom gunung pring yuk Allahumma sholli wa sallim iyalah gajal kala-kala wong urip kok ya maca Quran. No kadang-kadang ya mboten kon maca Quran ngakune umur. Kon maca sholawat nek ora bareng-bareng kurang semangat. Jare nglakoni dosa kok njaluk ngapura maca setipar ya ora. Ya istighfar. Ora gelem. Nek muni maca tanggane ngasih do jedir. Lampene. Ketemu tumpuk nina temenan lho. Ngasih kena dikocer. Heeh, les. Temenan kok meneh ibu-ibu lah. Temenan ku sing cok glendeng kuwi jenengan kuwi. Mulane iki kula kadang cok mikir ngene ya. Kanjeng Nabi dawuh besok ki nang akhirat rada akeh wong wadon mlebu neraka. Ning ndelok saiki kok akeh wong wadon sing padha pengajian. Iki kadang-kadang mikir dosane yo nang apa? Dotaate. Oh, jebule tenggen percangkeman wae. Sing cok ora iso ngreksa karo
sane. Kuwi bahaya lho, Bu. Omene ki arep Ramadan. Paham? Toto-toto Ramadan kudune ya leren. Istirahat, nggone do glendeng tangga. Ngono kuwi ngaji urung rampung tak etung wong 6, 5 kluyur ninggang. Mane wong wadon iki mangkelke. Mbok mau ra mang teko sisan wis. Rampung lunga cebloke sawah sisan. Mbok yo kae ditiru kae. Sing tanpa kanggo aling-aling ya. Ayangku. Tanpa aling-aling nang kono nggelar kloso. Wong sing dhewe aling-aling malah uduk. Oh iya do kepuyo. Ini teman. Kalau hati-hati, nggih Bu nggih. Arep Ramadan ditata. Jenengan arep poso sedina mbededeg. Gitu. Nek nuwun sewu lesane ora iso poso. Kuwi ganjaran iki mubyar ora cetha nggih mboten muspro mulane iki Ramadan tata-tata leren ling gendeng terus ke bulan Syawal nggih mboten la iya awak dhewe iki nuwun sewu salamatul insan bi hifdzul lisan selamete menungso sebab iso ngreksa marang lisane pun atine ditata lisane mene sae muga-muga iso nggunakake sing sak apik-apike. Sing nomor kalih bulan Rajab kemarin niki ada hadiah dari Allah Subhanahu wa taala untuk paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kae ana karo katire loro lunga meneh ta. Luweh lunga ya luweh lah ngono. Angger panitiane ora lunga ngono aman. Nek jenengan sing lunga ngono aku ora patek ndredeg nek ngasih panitiane lunga. Wis repot. Ajur. Nek sampean mun arep lunga nyeblung sawah luweh. Angger panitiane aja edian. Niki tenan. Nggih. Bab napa hadiahe salat gangsal wekdal. Nggih napa mboten? Iya, mula awake dhewe anane peringatan Isra Mi'raj, Rejo Biyah, Rajaban rono rene ya ora muga-muga siji atine bisa ditambani, loro salate aja ngasek keter. Iki napa mboten? Mula pengajian sore ngeten iki wis pokoke maksimal iki jam setengah gangsal harus go. Kudu rampung. Ngono lho. Ane pengajian ngasih jam 5 sing rada adoh bali tekan rumah setengah 6. Anjuk asarane priye? Iki cara upama wong sakmene kae, ayo pengajian tekan setengah 6. Ora senang salat asar. Ayo. Ning ku sing dosa sapa ngajar? Ah. Mbok aturan to yu. Oleh kok benak kiai ne. Mbah Fatmu kuwi paling. Iya. Akeh kiai nek aku ora kiai kok wong kiai karo kiyu-kiyu kok. Niki temenan, bola awake dhewe eling-eling. Salat ki minangka hadiah. Dawuh langsung saka ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma saben bengi limang wektu salat ing wang sastra iyalah yen memajang aslilah ngoten niku isa subuh oh ya isa subuh luhur asar lan maghrib isa subuh luhur asar maghrib iku aja kangsi kantun senajan repot kaya ngapa salate aja ngasih kantun cocok temenan iku senajan mangsane tandur mangsane panen
tetep salate aja ngasih do keter. Muga-muga saged nindakake Allahumma amin. Ya yo ya. Temenan. Awit bakal den periksa. Awit bakal diperiksa. Ngono lho yuk. Kita napa terusane? Inomane kopine adem. Iya ora ana tegane kon ngemek dhewe ya wale. Nadyan abot sawetara bakal tentrem dadosake iki ngaji nang pinggir sawah mlakune caping gunung sulinge muni kaya angon kebo cocok. Wong Islam kudu ngabang ngono ta ngaji jagong jejer wit gedang ayo ana kae iya ta yu ana gedang lah kok ora ana kulite iki nyuku wetang kok ora metu rokoke edian banyak panitiane nyumet malah jawab iya ini kontuku dhewe wong pancen danane ora ana anggarane tapuk alhamdulillah mulane wong urip ki yo toto-toto lah mestine ya ta yo ngono kok ya ya Allah hambamu berterima kasih dengan hambamu meminta terkabul ya Allah. Lewong genah kiai ini wira kowe gerek siji dikit-dikit ngene aja. Wis tak pateni ta ora tak guwang ngono ora nalar. Alhamdulillah sida ngopi ngrokok alhamdulillah. Iki ya padha wae ngewae kopi ora ana tisune ayo. Sarung ya to. Ora apa-apa macam nang sawah kok ora. Ora tisu-tisunan tisu-tisu. Ya dah. Bapak Ibu rahimakumullah. Wis ndak ora rampung kok iki aku rencanane ora arep nerangke Isra Mi'raj tok. Arep ndongeng meneh ora mung babrakan Isra Mi'raj. Intine lho yuk intine Isra Mi'raj niku ya supaya awak dhewe iki atine do kon dandani.
kaya manahe Kanjeng Nabi. Sing nomor lorone salate aja ngantek dilalekake ngono lho yu. Lah awak dhewe bulan iki wis masuk bulan sing diarani bulan Sya'ban. Inna Sya'bana sahri. Bulan Sya'ban iki mulane para nabi lan para rasul. Nggih napa mboten? Iku temenan lho. Ngono. Mulane nek nang bulan Sya'ban iki mau diarani nek wong Jawa bulan ruwah. Ngono lho Bu. Ruwah, weruwa ing arwah. Awak dhewe kon aja ninggalke arwahe. Cocok? Matuk. Mula kadang nek ruwah juk karo nyadranan. Iki mau nyadran apa derek? Kapan? Oh mau bareng iki berarti. Oh berarti iki hitungane juk ya peringatan Isra Mi'raj ngiras-ngiras nyadranan ngoten. Cocok ya nek pancen ngono awak dhewe tenan. Ayo do eling karo para arwah-arwahe. Nek ora ngandel rungokno adine lanang kula. Ayo lilo ledung kakakmu tak ngopi ora cerewet kowe. Oh yo nang kene padha dening bayaran kok yo. Wong aku wis ngerti kowe jatahe sakmene kiyaine genah ana loro diparo ya ana darani kok. Mulane jane lak ora patek semangat aku. Wong cedhok paron kok cedhok kok. Hah. Tipis. Ayo Mas Irul. Limun. Ngene. Tunggono. Lila lika anak lanang nandur jagung cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji besok gede dadi wong agung. Sholawat sareng-sareng yo. 1 2 3. Iman ala Muhammad salli wa sallim iman ala Muhammad wal ali wal ashab liman qad ahada wal ali wal ashab liman qad ahada salli wa sallim iman ala Muhammad salli wa sallim iman ala Muhammad wal ali wal ashab iman qad ahada wal ali wal ashab
kadang menungso saniki lucu. Nek arep zuarah sing adoh-adoh rono-rono, geger. Pemene ibu-ibu. Arep zuarah wali songo telung bengi ora turu kan. Wah. Kuwi anan karo kancane jeng. Yo sida gawa lontong pura. Yo sida. Ajare kono arep gawa kupat. Iya, aku tak nggo kupat. Abu kadus. Ajare arep gawa arem-arem. RT-ne usul Bu RT. Ya wis ana lontong, ana kupat. Men enak le mangan aku tak gawe dudohe. Waduh. Anjuk arep gurih apa asin apa pedes? Pedes wae Bu RT. Wong karo mipil nggo raup. Masya Allah. Oh ibu-ibu tenan lho, nek men arep ziarah lho Mas, sing dipikir mung cekekan. Seputar Al-Badoganiun. Temenan karo seragam iya. Seragam. Ora ketak mengko tekan nggon bis ngono wis ambune. GPU Gliga. Remason lah. Mulane ya rono-rono monggo apik karo gawe healing-healing nggih mboten. Ning mbok yo ngono lho maksude arwahe dhewe mbah-mbahne aja ngasih dilalekake. Iya apa ora? Mung makome mbahe dhewe kok sukete ngasih sak meter. Masuk nggo gawe omah boyo, kidang, ula, gajah, macan kaya bonbin ngasih aku. Mulane eling-eling ngono lho Bu. Wong awake jenengan duwe sawah, papringan kaya ngene gajal. Apa papringan kae siji 5.000 ki darani kok. Ya apa ora? Sing nandur sapa? Lah ya mbae to. Ora kelakon sama sing nandur dapurane wis kasih kaya ngono. Nek sama sing nandur paling kaya dapure sing nandur. Ora kon dapuran kaya ngono nggih mboten. Kaya ngono kandhane le muni Allah. Andurane kok nggih mboten? Mulane aja lali temenan karo mbah-mbahne. Wong dhewe iki nggoni warisan. Ning asik jenengan niku ora eling karo arwahe. Pocong ngancam lho yu. Mboten tenan ora. Wong asik ana saire ngene iki. Lamun aku bisa. Wah, ora ngeri kowe. Mulai ing alam donya nang papringan kuwi lur pocong-pocong bakal tak dol kabeh tegal sawah sing isih ono dol karo pocong lamun aku bisa mulai ing alam dunya bakal tak lelang kabeh papringan sing isih ono. Otian sama nek pring nang depan. Pocong nggo duit bingung. Duite tak sedekahke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Cair. Aku duit pocong. Mangkel ngrasake rasane. Mulane monggo niki bulan ruah eling karo arwah. Ngoten nggih Bu nggih. Pun ndak ora rampung sing nomor 3ne. Wong wau kula ngomong 3 bulan istimewa. Bulan Rajab, Ruah, Saban, yuk bulan Ramadan. Ngoten nggih Bu nggih. Iyalah. Bulan suci Ramadan bakal hadir. Ayo pemudane sing semangat Mas, kesempatan bulan suci Ramadan ngamali didikel-dikelke ngene apa mboten? Iyalah sing dadi Bilal salat napa tarawih sing nom sing sepuh ngaso istirahat ngono lho iktikaf temenan nek dadi Bilal kok sing sepuh terus konang tua suarane malah Solo sunatan tarwih jamaatan roki makumula. Suara main sing nom gimana? Nek cah nom kan suara cetha. Solo sunatan tarwih jamaatan
rahimakumullah. Ndi kae awit traweh kae. Ono bengi gugah sahur sing nom. Aja wong sepuh gugah sahur. Wis omahe nang pojok papringan. Krungu wong sepuh gugah sahur. Bengi jam 3 karo ndrojot. Nang tuwake ndarek kaya swara kucing kerah kok. Ubah-ubah sing nome minggat nang ndi yo sing nome rombongane Eko kae ora ukur petetang-petetek pengajian dadi panitia subuh ratu adan remuk temenan ya Bu ya. Nek cah nom sing gugah sahur kan cetha maknane ngono lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, sudah jam 3. Sahur. Rondo-rondo. Wayahe. Wayahe ngejangan. Rondo nek gugah ya mesakake turu dhewe. Wong ngeloni bantal kok ya. Ora mesakake, mbok kasihan aku dengan janda. Ya toh? Nah, temenan, wong cah nom niku mbok gugah sahur karo guyon. Niku dirungokke nyenengake. Kadang ana sing kae dilakokke banci ngono kuwi. Sahur guys, sahur. Kena tapuk-tapuk sandal. Ning nyenengake. Mulane monggo mangke bulan suci Ramadan toto-toto nggih Bu nggih. Niki temenan meh dugi sing rukuhe do reget disuceni nggih mboten dikumbah sing resik diwangen-wangen cocok yuk nuwun sewu tak teruske begitu rampung bulan suci Ramadan mbok yo ibu-ibu rungokne tenan Bu rungokno tenan nggih rasemah do pret-pretan nel-nelan kudu klambine anyar sing tuwa-tuwa niku lho rungokno sing dadi anak-anak suasana ki sedang seperti ini mbok mesake karo sing lanang kayak deloke jagong nang pinggir galengan kuru-kuru ngono kae pucet-pucet kula ndres ngrasake iki lha arep ngomong kula kok ndok-ndok jane dadi wong lanang sebenarnya nyambut gawe gak ora ngerti wektu kadang iki paido karo sing wadon. Ya ngono ana sing tegel ngunekake. Mbok yo to Mas. Poso iki ana gebragan ngono lho. Ana gebragan. Tuku-tuku Arpansa. Apa Sirnia. Silan amung meneng wae. Ora duwe duit makne. Mulane nyambut gawe namung kluprak-klupruk sarungan cocok. Aku kiket biyen majan wis ngampet dadi karo sampeyan iki ngampet. Angger bodo ora tuku klambi gamis. Ora tukoke sandal jijik. Aku ya kepengin kok penyanyine kae untune tak kawat. Tak pengen Mas kepengin tak kawat. Ku lebaran tak cor go krikil karo semen. Jadi cor-coran. Rasito sedih. Yang kaya kepingin. Zaman ki mbok ana gebragan, Mas, ana gebragan. Papringan kayak gitu didol. Oh, pancen wong wadon njaluk kacak kere. Kemedol wae. Ket biyen mung kaya ngene. Aku ngerti kaya ngene biar milik karo tentara. Waduh, tentara karnaval kok. Gaya. Wong kok cok gaya. Cocok gaya to yu. Aku kempi jadi polisi. Polisi tidur. Nane awake dhewe hati-hati. Wong poso kuwi dilatih kon dadi wong sing takwa. Nggih mboten? Genah cetha alakum tatakun ngono kok. Nggih mboten?
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelum telah mendirikan puasa tersebut. La'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang yang takwa. Allahumma. Lah wong takwa ki wong sing trimo, wong sing trimo. Ngono. Poso ki penting iso poso, rampung poso iso zakat fitrah. Perkara salim ki perlu ki anake sing cilik-cilik wae, sing gerangan ki lho. Klambine sak lemari lho. Kok arep ngumpuk-umpuk klambi wae. Ku mesti ana sing ngati, ana sing nang ngati Allah setahun sepisan dia cerewet muni. Muni yo saiki muni. Rene blebek-blebeke sawah temenan kok. Setahun sepisan. Iya nek gek akeh, nek gek rame, nek gek duwe ora apa-apa. Nek gek suasana kaya ngene yo eliyu. Grek-grek tenan kae. Kayak ngampet pikir kae jane kae. Jagong nang pinggir kalen ngene ngampet pikir. Sabar yo Kang. Sabar ngon-ngon sing sabar. Mangkelake kok. Pirang boro ngomong karo sing lanang, Mas, apa Dik? Pancen bener yo. Ngendikane Dik Ipul. Lho ngono kuwi. Lah apa to? Aku pokoke ngesuk ora tok klambi ora apa-apa, Mas, ora apa-apa. Sing penting anake sing cilik-cilik iso salin yo Mas. Oh iya mak matur nuwun. Sandale barang kaya apik kok Mas ora apa-apa. Nek iso gelange jolke yo Mas. Men modal sisan. Ora tuku klambi malah kon ngejolke gelang lha yo. Lemun kon tambah grame. Ini padha wae mateni. Semoga-moga ae nyengkake langsung selanang. Wong kok do kaya ngono. Temenan ya yo ya. Wis perkara bodoh, eling-eling meneh. Aja kiri lunga-lunga sadurunge njaluk ngapura karo sing lanang. Caca. Kuwi ngono kuwi eling-eling temenan lho. Ora demeh wong klambi ae prot-protan merono-merono. Walah tuntun. Atem malah cerewetan. Mulane niki kula ki ngomong hal sing kaya ngene mau supaya jenengan iso nglakoni keluargane njuk men tentrem. Alhamdulillah. Nggih mboten. Aja njuk ngomong Allah wong setahun sepisan paling nek aku ki sak pengawe ki 500.000. 500.000 ki setengah juta Sri. Temenan. Ya temenan setengah juta. Ngono lho. Daripada nggo kaya ngono mendingan ya to gawe tuku pedus ngono. Temenan yo dengu wah wis manak pedus didol nggo gawe royal. Royal kan werna-werna termasuk kuwi lho. Kan ya to. Untuk dieling kawat kan royal. Nah, mahal ya to. Kayak diari listrik menjebar. Karo uang tambah ora. Mangkel. Yes, ya ta Bu? Ya do sing sabar nampa tandume Gusti Allah urip sing syukur alhamdulillah. Coba bayangno. Bar iki ndonga hitung-hitungan karo panitia. Pencairan dana sosial. Sepira tegang wis gajah ya luwih karep-karepku dhewe lanjut iya akan hidup bahagia hidup
donga ora ana wong lak mah kewirangan kiai ini. Sorry ya. Wes iki terakhir ya Bu ya. Bu. Jujur tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus jar do ngopo. Guru welut. Air mataku menetes. Hanya untuk orang yang kucintai. Jika ada suhu di ladang, boleh kita numpang mandi. Setelah mandi nyeblok-nyeblok sawah lagi. Jika ada pemanjang, kita bisa pengajian kembali. Oke, enggak sarang-sarang. Niki sing terakhir sing donga kula langsung napa tesihipun Mbah Yai Melih sing bagian donga. Panitia gimana? Oke. Berarti iki aku karo donga lho, eling-eling kuwi. Ya ora kepriye-kepriye maksudnya dongane iki hitungane borongan apa lemburan. Ya, syukurlah. Ayo Des, donga Des. Yuk. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khadaya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan amin ya Allah amin ya Allah amin ya Allah ya Rabbal alamin